Wah, oleh kancang dipannya iki. Iya. Kancang dipadang ndi wae? Wong cek arek oleh kuliahan ngene kok lho. Halah, wes sampean iki sida tuku apa? Ket mang gedabros lambene wis diteni wong sak kecamatan iku lho. Durut ae. Oh iya. Pak, kula ten mriki badhe damel bimbel seni tari. Lah sing kula utamakaken niku tari alit-alit mriki. Kinten-kinten persyaratan napa mawon nggih, Pak? Walah, Nduk. Oh, gak usah syarat apa-apa. Sampean gak arek sing ngontrak Dek kula niku sih. Nggih, Pak. Wis gak apa-apa, Nduk. Iku engko ya gawin pemasukane sampean dhewe. Wis apik niat sampean. Saweneng aku. Lek jek enek arek sing jek gelem nglestarekno budaya nang desa iki, nang arek cilik-cilik. Tapi iku, Nduk. Beberapa warga kene iku gak seneng seni-senian. Menawi antuk semerap kenging napa nggih, Pak? Dadi ngene, Nduk. Biyen niku ana bapak sing mergawe nang seni-senian. Asli seniman wong iku. Omahe etane gapura pas kono. Tapi bojone sentimen temen karo apa sing jenenge seni. Akhire pegatan. Lah, akeh warga kene krungu. Lah nek seni ku gak iso digawe nyambut gawe. Dadi akeh warga kene sing menolak secara kasar. Sampai gak ngolehi anak-anake melok koyo tari, teater. Wis sing ngono iku lah modele. Oh, wonten nggih, Pak. Sepurane sing akeh. Lek engko aku gak iso ngewangi, lak ono apa-apa, Nduk. Wis kapok aku soalé, Nduk. Tapi sampean tetep semangat yo. Tak dukung sampean. Nggih, Pak, matur suwun sanget. Kula badhe ramit panit rupiyin nggih. Nggih. Mbak, sampean arek seni ya? Halo Mbak, aku urut teko foto karo videone sampean. Lah iki sih, aku sampean uruki Pak, Mbak. Ya wis, mel aku nang kosanku sik ya. Yo anakku iki lho kok iso melok tari nang arek anyar sing ngentos iku lho. Yuk, coba. Waduh, ya kudu diparani yuk pomong dorong. Sik tak deloke anakku, bekne dhek nang omah syukur nek nang omah kok sarono. Ya wis ndelok iku nang celak ngalih nang yo. Yo anakku gak nang omah, paling wis nang omah arek anyar iku lho. Sing tenan sampean yo nang bejo aku. Wah, parah bener anakku saya. Ayo parani. Yuk.
gatel kan kok kene. Awas kon yo sampai aku jero kan nang kene. Aku mau sampai anakku jange kerjana seni-senian marai gak sempan bojone. Wis ayo yuk. Ayo. Awas kon yo.